Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing pamirsa, kalih kula Fajar Kristianto badhe ngaturaken kejadian kabesman ilang lisah Pertamina ing Kecamatan Jenuh, Kabupaten Tuban, wonten dinten Minggu, tanggal 11 wulan 9 taun 2023. Polisi investigasi ingkang nyebabaken kebasman wonten area kilang lisah Pertamina Tuban. Watu ingkang ngepung kilang lisah Pertamina 10 hektar ing Kecamatan Jenuh Kabupaten Tuban pungkasane saged dipunpateni. Polisi sakniki madosi penyebab kebasman. Wonten kalih dasa kendaraan pemadam kebasman gabungan ingkang dikerahkan kangge nangani kedadosan kebasman iki. Panjenengan saged mirsani tumpukan kajeng jatos ingkang ditata rapi dados tumpukan areng ingkang taksih disemprotaken kangge teles. Kapolres Tuban AKBP Suryono ingkang mriksa lajeng ing papan kebasmen kedadosan kaping kalih inggih menika dinten Senin lan Selasa dinten menika. Mekaten informasi ingkang kula aturaken. Kula Fajar Kristianto ngaturaken matur nuwun lan dumugi panggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.